Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini dewe ame dolan meneh, tapi bro ki ngene Pak dolan ready biasa karo keluarga. Tentang make karo Rima foto plengere. Make kayak kayak kawan kita jadi. Plengere lho. Akeh waktu ki pasar plenger. Biasa berja sekaligus kakang nih. Oh gitu. Rencana nih panik ke pantai tapi berhubung panik ke pantai ini jajal penting bulan refreshing gitu sepaneng kalau kita jalan penting tetap wajib pakai masker harus nih peraturan itu masker salwanya sih cilik masker maskernya apa ini kaki lagi untuk gambari mana Anggone tak terus Pantai Jodo. Alhamdulillah. Ya, suasananya rame banget. Padahal hari-hari biasa dino Selasa. Tapi rame. Banyak pantainya api. Engko tak suke bagian sing api-api. Itu malah nih nama. Silir-silir wis disiani kursi tapi kui bayar 5.000 yang murah kami ukuran dengan pantai yang murah ya kui pokoknya ditonton terus ojo lali di subscribe di like karo di share sakake yo ojo lali pokoknya subscribe share komen like komen penting saling kone panggawe video apa
mana komen lagi sore lur. Oke. Bro nek TV sewane piro ora ngerti. Ki lur, akeh apa ning laute. Nggih, kakang niki sekali sopir. Ki lur. Do seneng ae. Wah, kayak salwa lur kayak wah. Lur, nyemplung lur. Dia buru-buru. Wah, do nyilok kae. Suasanane. Wah, mantep pokoknya. Istimewa lur ya lur. Tuh golek apa ki Jal? Glereng guys. Raine ra ketara. Kayak wah iki dua anu. Kipas kita ya niki. TikTokan yo. Wah iki malah ana kaya backsound lur ya. Kaya engko nek nganu ya ora tak dikei swara apa ya, mau tak di anu wae. Malah jare sono borubo ora sidepak kungkum iki. Iki ibu negara niki agek kecean, seneng nek kon kecean. Kayak Mbah Kadi lur ya lur. Oke. Mae anu bro, Pak Jogo anu tas. Adonya urung kaikinan. Kilor buru-bure iki terdampar misake. Iki kenyal-kenyal kaya kayak kenyal-kenyal lur. Wis ah culake misake men uripne buru-bure ya. Wis. Ora uripne ya, Bur. Wis. Ndak pelepasane. Wis kayak buru-bure kae lur. Ora kayak buru-bure kae lur. Mae karo Pak Mae karo Rima iki wis. Wah, Mae ra ketara raine. Sayane. Iki lho, wah iki Mae iki lho wis. Hai. Wis tekan Pantai Jodo. Wow. Oke guys. Istimewa lho. Banget sih, tapi suka. Cepet kah? Wow, itu kali ya buat. Foto. Cakep lagu ini cepet. Foto. Kayak video ke? Kayak video call. Apa? Video lagi wis ana video kok. Dokumentasi kok. Duluan guys.
dicolak misal. Wes jegrake. Duntalake bali rono meneh nek duntalake. Selamat tinggal ubur-ubur. Mangan lur, bareng-bareng keluarga iki. Mangan sik. Kok ngene iki enake kok ngene iki ora kudu sing wah. Mangan bareng. Rebutan sego aneh. Pasangan cocuit. Oh my god. Dandan dulu guys biar cantik.
Apa mimi buan? Kocak. Hah?